dipakan ora gede-gede. Pakan apa matuke bendang gede? Pakane pentol. Loh. Capek itu sing gampang ngene akae. Matane lek nyewang biasa ya, Kang. Breng. Ketap-ketip. Loh, awakmu kok putune Mbah Ngatem iki kae to? Heeh, Kang. Sing paringi nguyah-nguyah aku kae. Iya, wis lali mbek aku. Kok ora kabar-kabar oleh omahmu kene. Wis kene iki omahe, mbae bae kene iki omahe. Oh, yo hubungi aku to. Iya lho Kang, lek ngubungi mendo-mendo Kang, ora duwe nomor Yo HP karo kok ngubungi. WA lek ra duwe nomere ora kena. Lek ra duwe WA, ra duwe nomor piye lek WA Kang? Yo ngomong to wayahe. Eh. Dadine iso dolan rene aku. Yo wis, tak nguyuh dhisik aku. Ini wong kucuk lho, obahe nguyuh. Obahe nguyuh, obahe nguyuh. Lah ya. Bojo kok ya ilang ya. Lebih nyapo tak golek ning kandang wedhus. Kaya mungkin bojoku turu amar wedhus. Lah mambeng turu amar aku. Sang. Iki musim rendeng mah teko iki. Duh, tapi tolong ini. Den. Kaya wong bingung iki. Arep ndi yo, Den? Bingung. Lah alah, kowe piye to, Din? Wong nek bojo kok tak gletek. Oh, lek iso ketemu. Sor tunggu yo rek. Nah, yo kleru to. Kowe nang sor panci. Mesti enak. Bojo duwe nang sor kekep. Lah ki pas nyapu kok iso ilang iki. Kuliah. Ora sing banding. Tuan golek ya iki. Coba enggak ngomong. Yo masalah aku mesti tak iwak. Lah, tulung. Yo kowe tok. Sawang sing ngerti karo kanca kowe tok. Lah alah. Golek nendi biasane sabone nendi. Wis sae wing golek kono, aku golek kono. Iya, jadi aku tak ngecek terus kali ae. Yo. Yo turut kali. Yang lek ana apa-apa aku nek resiko nang. Yo betul yo. Dalane lo, dolan. Ayo. Apa hopos. Aku ayo hopos. Ôi ông bên hậu đại rồi còn bên trộm quá không ông ơi ôi chi chân quá quá hả quá bị à quá ơi với trời hỏi trời luôn anh cả ai chọc tôi anh chết rồi nóng cái ông thử ngay trời ơi Awakmu to lho. Lu nang jalan piye to lho. aku mau lah PPM pada tang Ya to, ngumpet nyapo. atang berang pakar Alah. Lho. Eh. Piye? Awakmu apa ora bojone Baiden? apa udah Baiden ilang kok. Lah. không sao Ngono bener yo. ai sao Golek bojone Baiden. oh Ilang. apa Tak jauh muama. Bojone Baiden ilang. macam punya Awakmu ah ngewangi goleki. wah em Siap. Wes. Dendang cedok. Awakmu rono, aku tak rono. aku mana Iya. oke Siap toh? Awakmu rono lho. oh ya Iya. Wes. Yo. Siap toh. Awakmu rono. Heeh, aku tak rono. Kok bandar ini wabrai. Yo, awakmu rono. aku bingung Dah. itu
Boleh sampai cedhak ya. Kuwi nek Oke. Awake dhewe kok nangsor wit kono cedhak ae. Oke. wis dong. Wis. Entah. Apa itu lho? Apa kayak menggeng-menggeng? ujung ini iki ayo Ya apa lo? udah bang Rene. Kowe nyapa menggeh-menggeh? Ôi kok hei. Hei. Ai hei yang. Lu ngomong apa to lo? Hei hang. Gue ora ngerti ngomong sing genah lo. Oh. Oh nih. Iki oh. Oh deh. Yang. Ora ngerti lo, aku lo kowe ngomong apa mbuh. Wae. Bojone Geng. Pak Mudin, Anjing. Kang Idin Lang. ilang. Oh lại. Oh lại. Goleki kesel. Ilang endi bojone Kang Baidin? Ôi, đang apa? Bengang kau bengang. Gila entah. Kayak Gila entah. Kêu méo. Gak aku ngiyup nek kayuku selak aku denan. Iya, dengan yang ketemu. Ya, sekali bocah ngomong apa lho gek menggeh-menggeh ono ra mudeng belas aku jauh ngomong-ngomongan. Ambuh lo. Bandung. Ayo. Bojoku mangan pamitan aku to. Ya lali to. Emang aku bingung. Ini bojoku si tok. Longor apa? Tak Padang, saya rondo hiburan senang. Kenyot, muka kenyot nang omah, kena ditombo mumet, pindah panik, posangnya ben ilang. lah ya Bojone bayi itu jenenge dia. Tak golek itu kali. Yo renang-renangnya mencari wak sepat. Wah. Dia pelo emang cetok apa ora mencari bocah kaya ngono kae emang. Iki mbok menawa lek. Pelo cetok aku usane bayi ten. Iki kok iso hilak. Geng. Asal tanggung. Piye. Ketok dong. Bukan kekoyo ae. Piye to? Pen coba ya. Coba. Sadam lho, lambe ngono iki piye to? Lah, alah. Ngono wae wajar tiba manjer sing susah, aku sing tanggung jawab iki. Piye, ketok bojone Baidin. Cok. Iki mang Titin. Ngokrak. Agak iten nih. Ayo ono. Iseng, bojone Iten ayo. Sik to. Bojone Baidin sing nang kali kono ya. Aduh. Iten. Mau betawe. Ayo, Pak. Piye? Iten anu. Iten ayo. Oh. Golek bojone Baidin ra temu, cetawakmu mlayu-mlayu. No. Iten ayo ono. Mbok Baidin mlayu. Ning ndi? Cetukan kowe. Loh, Arep udan kena tak ayu kena kabeh. Kayuku malah ra sido adang aku kok. Kayune terus kabeh.
Bocuru, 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 itu, bocuru, itu, akangnya, itu. Bae itu kok mandur goyang guyu kaya ngono wis piye to. Ah bener juga kaya. Tah, iki mending gak beres iki. Yo, ayo Rod, marah yo. Yo, Asa acem nih. Kong ya bangga. Kowe lho. Piye to, Din? Ngene golek bojomu karo pelo-pelo rono aku rene. Tokong. Lah meter boko bojomu wis temu. Oh, blok. Betul, tenang. Piye? Oke, dengan bojoku di pamitan ngene mboke lho, Mas. Lah alah. Ora ngrepone kanca to, Dik. Lho, oh. Yo jenenge lali. Wong lali wani mati. Lek wong luwe wani warek no. Wong jenenge bojo lho kanthi lali dipamit ngene kancane lek mengkah-mengke dong. Ora ngesane pelo kowe. Tenang no hatimu. usaha Tenang hatimu, tenang no pikirmu. Yo saiki lho yo. Aku tak meroseh bokong teman yo. Oh. Tak pijeti bokonge. Bokonge kenyot. Oke. Kancane iki anu iki wis golek seneng. Piye? Ya nih. Awake dhewe piye saiki? Ayo. Baite ngene. Oh. Ora awakmu sing ngene ndak awakmu. Baite. Yo ono yo. Kono lho sing ngabali ro action iki kono ikon siap rekam. Bareng iki satu tag yo. Mang kurang kena ya. Nggak mau ngomong nabi aku berarti. Dia metek kok. takok. Ngopo to lho? Wong lawan kok ngomong ketemu kita. Ora. Wong aku cetok aku. Wis iki kan cetok anakku takon ngewangi anu iki. Nek bojone Baitin iki. Bensinmu lho. Anu iki kedua terakhir engko tepok karo aku. Tepok karo aku urus Baitin arep orang iki. Tapi Baitin kan lu gadang. Tapi ora eneng akibatnya tak tepuk iki. Engko lain kono, yang lain kono mah cedak kuwi. Kan golek iki ora eneng malah kono cedak tak tek kok anak saya. Iki bisa ngene ya. Awakmu iki. Aku kan Aku berarti orang-orang. Ya udah ngelong. Ya ya. Ya kok